Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wayahe icir guys, iki sing wingi sing wis tak siapne iki disudu iki. Wis bola-bolane ya iki guys. Iki mau hitunge kawanan iki mang karipan. Karipan iki nek nang kene ngarani iki do kerinan ngene. Alias kari mapan. Karipan, kari nek mapan guys. Iya, ayo, oke. Guys, wangi. Ana mbok Dedar Lestari. Baik mau bar naju balik guys, soalnya ana gawean liyane. Wis bar nek naju. Ya engko Mas Put ben naju. Guys. Wah, karo nyangking kopi, Dik. Iya lho. Oke, sadu pokoknya. Siap. Oke, guys. Iki mau sing tukang naju andalan nih. Iki wis dadi kan sarapan sego ya malah sarapan kates iki lho, guys. Do nggotheki kates iki lho. Kopine isih utuh lagi kaleng sithik kae. Wis oke, guys, tak ulur dhisik. Lanjut monggo meneh. Guys, ulure. Ini iki winae iki abang iki diweki Marsal iki guys. Iki adikku iki. Ulure loro-loro guys iki guys. Ora 5-5. Sak lubang iki dimasukno. Lho. Enek sajene guys. Iki nyajeni apa iki? Nyajeni wit kaliandra iki jebule. Enek sajene guys. Lah iki endi iki sing Kasih nama sajene Mbah Muhammad no. oh sajene Mbah Muhammad. Oh iya kae apa wonge. Wis ireng guys. Ben kerasan dong e. Oke. Wis rampung, Mat. Alhamdulillah wis rampung, guys. Nek ulur wis rampung alhamdulillah. Matur suwun ya dulur-dulur kabeh diwangi wis nek ulur. Wis makasih pokoke. Wis bar, guys. Sesuk gentenan. Iki iya siap ah. Iki konsepe iki gantenan iki guys, gentenan nek uluri, nggo genti aku, nggo genti dekne, genti kono, genti kene ngono iku. Gantian wis kabeh alhamdulillah wis rampung. Tukang naju malah mangkat dhisik ya untuk jamur. Ini jamur apa payung Mas Bud? Payung. Oh, gremes kok ya langsung ndang gagianan golek payung. Kritik-kritik ya langsung nggo payung kok, guys. Jamur rak berah wong siji rek ya mbok payung ngono. Oh, turak enek iki enek turan 10 tajen iki lho, guys. Oh iya payung, guys. Alhamdulillah. Guys, waktunya pulang. Waktunya pulang, guys. Terima kasih, guys. Sama-sama. Mas Ahmad, terima kasih Mas Ahmad. Terus kapan ini kepersilan saya ini? Wah, ini besok ini kepersilan maning ini. Nanti malam bisa nyuloh lagi ini. Alhamdulillah, guys. Wis wayahe mantuk. Oke, ngono wae video acarane ulur iki mau, guys. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.